77. Oh nggih. Oh bukan. Dudu. Ana dhewe Pak Utis, ya sembah nuwun. Nggih. Dadi para priantun, para pambudaya sing ora bisa rawuh bisa mriksani lumantar streaming. Carane buka HP dhewe-dhewe sing duwe HP. Sing duwe HP. Iya. Monggo nak ngaturake tetembangan. Kaya adat saben mereka sampun katimbalan kalebet bintang tamune prigel Anjar Pamening. Monggo. Gak enek pane. Apa? Prigel Pangayu Anjar Pening. Oh ngono ya. Prigel Pangayu Anjar Pening. Beda mbek anakku. Sapa? Dauk. Duh. Yang apik lho kuwi. Artine apa kuwi? Wis tak dudu ora usah tak dudu engko ae kok ya. Oh kok. Ya kok sampean bluetooth ya, Om? Apa? Sampean bluetooth. Jenenge dauk emang lho artine apa? Ya wis. Nggih, monggo. Nggih, monggo. Surya Buana. Mbah nuwun sanget menika sajaipun antusias sekali ugi sangat-sangat mbah nuwun nggih kagem para warga wonten Kayunan menika Kecamatan Ploso Klaten kula pitados mbok bilih piantun Kayunan khususnya utawi ing dalu menika kepareng derek berkahipun piantun ingkang budaya muga-muga donganipun tetep dadi seduluran selawase sing mriksani barokah sing ditangga barokah manten lan keluarganipun barokah Allahumma amin. Sembah nuwun menika dipun tanjaken lan ugi mangke kepareng mboten namung para kadang pesinden penyanyi
kalebet adik kula prigel mangke wonten sinden cilik genduke niken salindri mangke ugi kepareng rawuh katimbalan Bapak Rasna lan ugi kagem ngregengaken swasana menika dagelane kondang Jawa Timur dagelan der Cak Yudo Bakya kalian Cak Andi mangke kepareng badhe nderek ngregengaken swasana sabar sawetas nggih Bapak Ibu sekalian monggo diaturi tembang-tembang langkung rumiyin monggo ayo nak nglarak sesepun mereka wonten adik kula Ambar ingkang mijir saking Blitar sareng sareng Surya Buwana. Pripun kabare? Alhamdulillah sehat. Ah, tetep dadi wedok nggih. Tetep tambah gendut. Ayo disyukuri wae kok ngaten. Menika katimbalan wonten ing kayunan. Bapak Rasna kalian Ibu Sukanti. Menika ingkang pinarak wonten ngajeng piyambak nggih. Ojo kagungan hajat to, Dik. Napa? Ora penak kagungan kersa. Kagungan kersa. Mergo hajat iki tembunge akeh lho. Hajat pernikahan. Nah, kagungan hajat terus engko terus buang hajat barang ngono. Wis sampean lho. Kagungan kersa. Nggih, ingkang kagungan kersa. Nggih. Bapak. Bapak Rasna. Bapak Rasna, nggih. Nggih, ndaopke putra-putrane? Sinten? Ya, masa Pak Rasna kagungan putra? Ya, ingkang setri. Oh, ingkang setri. Nggih. Berarti nek oh, Bu Rasna. Ijen. Karo Pak Rasna to. Lho, parwe ding. Piye to Mas Jani? Nggih putrane wong loro. Nggih. Menika Bapak Rasna. Rasna nyponsori. Oh, kaya iklan lho, Dik. Ngaten. Menika mantenipun ingkang pinarak wonten ngajeng serasi nggih. Serasi. Ya coba yen sinondro kaya apa kuwi? Coba jenengan nek nyondro gambaran saiki wae. Nah, temantene sing aku kita bagus, Jejoko Tumaruna. Menika asmanipun Chandra Hermawan. Menika putra saking Bapak Rasna kalian Ibu Sukanti. Menika ndhawuh kalian Mbak Suntiasiti Nuri Dayati. Suntiasiti Nuri Dayati. SP. Ki bakul sepeda. Ngawur sama. Apa ki SP? Napa Mbak SP niku? Lah SPD sarjana pendidikan oh, iya. SP Bu. Lah raro ta? Ora ero kok ya padha. Ha nggih SP. Nggih. Dan mugi-mugi saged dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Inggal-inggal pinaringan putra. Dan amin. Putra. Oh. Ora penak ta, Dik? Putra. Ya, titik kemane kagungan putra karo lambene dicokot putra. Putra. Nah, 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 nah. Wis renek reply. Anji, Di Ambar. Dalem. Menika monggo penyan priksani iki sajake penontone para warga men tumplek blek nderek nyengkuyung penyanyane Bapak Rasna. Diaturi tetembangan. Nggih. Monggo nyemangake menapa sing arep diaturake. Kelerasan sangat menika para pepundin, para pambudaya, para pinisepuh, para aji sepuh, para alim ulama menika sampun kepareng nderek berkahi. Sebanwun ingkang nembe rawuh menika kepareng tindak wonten papan palenggane sampun samapta sinambi midhangetaken tetembangan saking para kadang campursari Surya Buwana. Salam seduluran selawase. Nembah nuwun Pak Utis. Thank you.
Menika sing dalu nyuwun tetembangan Dewa Tresna. Nggih, Pak Wo Gapur, Raja Warung Kopi Pak Sugeng. Nyuwun kajakan Kerajaan Banyuwangi. Nggih, dari KUD Pertanian Ploso Klaten, Pos Kampling Guyub Rukun RW 07. RW 7. Pak Bayan Toto. Nggih, mangke dipun pinangkani. Iki ya layang kumlembar ana kancane. Sugeng dalu menika ngresakaken gubuk asmara. Halo, sing muni ndi kuwi? Lah iki. Heh. Sing muni gubuk asmara? Iki. Ora lambe sampean to? Lho, tulisane gubuk. Oh iya, gubuk asmara, nggih. Banyulangit. Banyulangit. Terus niki Pak Supar Bangko. Heeh. Kalih Pak Samsudin. Ngaten. Saking kru 35. Ah, 35. Niki Bapak Samidi Kawedusan. Kawedusan. Girawuh, nggih, matur suwun. Ditanjakke tembange. Waduh, ana nawala meneh. Rene kancane. Laris. Laris. Waduh. Halo. Request dari tuan rumah. Lagu Ngelabur Langit Boso Moto dibawakan oleh Mbak Prigel versi jaranan. Nah ini kan tadi ini. Keluarga dari Pare minta gending satu sambel kemaki. Kemangi. Yo kemangi. Dua kembang kopi. Terima kasih. Terima kasih. Dari Pare Kisang Pisan. Nggih. Saka Pare keluarga besar nggih. Dipun ladosi setunggal boko setunggal. Iya. Dibacutke. Nano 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 nene. Ya gila. Mangka Kang Mas katresnanku. Surya Buana. Thank you.
sampun dipun aturaken menika tetembangan kalian menika ngrantos para bintang tamu. Sekedhap malih nggih para sedulur kudu sabar. Dados menika ingkang panjenengan nanti-nanti panjenengan tenggo menika sampun kepareng. Para sedulur Surya Buana sampun kepareng marak sowan dari atur panglipur. Mboten katalempen menika salam seduluran kagem sedaya kemawon para warga. Khususipun ingkang sampun kepareng rawuh wonten ing rikalenggan menika. Sembah nuwun sanget menika kadosan panjenengan, monggo pinarak dan ketok rukun-rukun bareng-bareng para sedulur wonten ing kayunan. Kula tasih gadah adik kula Elin menika saking tlatah Balitar. Yo kaya ngapa, Mas? Iki Mbak Elin bin jumeneng bareng-bareng kalian Surya Buana campur sarine wong plosok Klaten. Seragame anyar. Oh. Ning emane sitok. Apa? Kredit. Kok kredit? Kok sampean ngerti? Ning kredit ora apa-apa ning tetep semangat. Bot-bote iki atur panglipur. Heeh. Delengen Mbak menika para sedulur kayunan. Menika para seniman seniwati, lajeng para kadang pambudaya sing sering mriksani pagelaran wayang kulit campur sari jaranan, orkes dangdut, elektron. Elektron. Nah, kuwi elektron tumplek-blek dadi sitok nderek nyeng kuyung Surya Buana. Heeh, iso numplek. Lah iya, maksud tumplek-blek iki dadi sitok tumplek-blek. Lah iya iso. Ha iya. Iki durung para bakul-bakul. Dereng bakule ngantos mriki kok awake ya. Iya, heeh. Wiwit pucuk kono nganti tekan iki mburine layar lebar kuwi waduh bakule. Oh iya sampe nang kono barang kene. Terus mburi ya ana kuwi bakul-bakule komplit banget. Mas Joni. Nggih, pripun? Nggih, wonten pamundutan apa mawon kuwi? Oke banget. Bengi iki udan pamundut. Udan pamundut. Iki ana kumlim bareng Nawala kang tumiba wonten pepanggungan. Nggih, napa mawon kuwi ya? Warga dari Pare. Menika wonten sambal kemangi kembang kopi. Nggih. Lajeng dari tuan rumah. Ayo iki pamundut saka tuan rumah dhisik. Mereka mundut tetembangan nglabur langit kalian basa mata. Oh, tapi ya kanggo khusus. Sing ngaturake Mbak Prigel. Monggo nyemanggaaken dari Pare dulu. Oke, dari Pare dulu. Waduh. Monggo mereka pamundut saking Pare. Waduh. Makasih ya, Bos ya. Waduh. Tangannya kayak gini. Ya enggak lah. Oh, gue. Nyapok centul-centul. Bisa saya ku tangan-tangan ku dewe. Ya, gaul toh. Ya. Iya dong. Ah, tidak, saya minta sambal kena. Alah-alah, pangan namung gote ya. Kuasa kemelinti toh. Duh, duh. Gak ngerti, aku bakulan salad barang, pangananku ya salad. Apa? Salad. Salad buah. Lu salad toh mau pangan? Loh, sama gak ngerti. Oh, salad. Yang desa. Enggak toh, sama omahmu pangga toh. Pangga. Mewah toh, mepet sawah. Pangga. Sampeyan ora tau dientuk pedes. Gak sawis. Penghinaan. Ya wis monggo sampeyan. Monggo, ini pesinden penjual salad. Jong ngono to, Mas, gak penak omonganmu. Elin. Monggo. Surya Buana. Katur dumateng rombongan saking Pare. Katuran Minara dari keluarga besar mempelai wanita. Yuk, yuk, yuk.
Pamudi kata sangat poros dulur menika pratandha piantun wonten kanyen menika remen dumateng campur sarian diaturke wonten kumlimlaripun awala wonten pepanggungan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula keluarga saking Nggondang Pak Lik Etek. Pak Lik Etek kagem Bapak MC kula nyuwun tembang setunggal memanik Wahyu Kalasiba lajeng Podhang Kuning. Tembang menika kula aturaken keluarga saking Jedhis Pesantren. Matur suwun. Nggih, sami-sami mangke diaturaken nggih, setunggal mbeka setunggal. Menika kula tasih gadah menika weh danyange Surya Buana. Mas, iki sajake simbokne. Surya Buana nuli sablah. Iki ben jumeneng kaya biasane sepote sing ketok gayeng banget. Mbak Nuli jumeneng monggo Surya Buana. Wajib. Yo. Mas iki sindan kentir bojak to. Wis ngambe bro ya. Hanya memberi. Ah harap kembali. Bagaikan kendang. Kurang koplo, koplo. Wah, hanya jreng-jreng dutak tunggu. Iki sajake obate entek iki. Ayo balen Mas. Hanya memberi. Ah harap kembali. Bagaikan surya menyinar dunia. Nuwun sewu, ibu-ibu ingkang nembe meteng dikepuk wetenge nggih. Oh, warga Kayuran semuanya assalamualaikum Mbak Manten, Mas. Nuwun sewu lho nggih. Oh. Semoga sakinah modal warahmah nggih. Amin segera mendapatkan Mas. Mas Resa, lha iki sinden kocluk kok bocah rene to, Mas? Ya ini fan-fannya nulis yang sablah lover. Oke, okay, thank you, terima kasih. Kok ngumpul rene kabeh nggih? Oh, apa tujuane? Iki gek sinden Bala Dewa to iki. Gak maaf. Aku saiki online. Online kok iso. Bagi adeh-deh. Bakule Mas kokono amek tekan ngene. Lah iya. Bakul kabeh tak dongakno pentole laris kabeh dolanane laris kaemang bakul kentuki barang ning kono. Apa? Bakul laris. Kok tak biacok lambemu lho. Aku Kentucky. Tulisane kentuki Mas. Wah sumpah tekono lho rombongan to ya Mas ya. Kentuki ya.
Isin aku. Eh, tanganmu bar tembe opo iki? Cewek. Anya Mas. Sewangit. Semrone. Ya aja ngono, iki ning daleme penyane Pak Rasno. Pak Rasno, Bu Rasno. Sugeng dalu, assalamualaikum. Tata kramane digawe tata krama. Unggah-ungguh wong Jawa. Kula wau dereng maem susu-susu. Susu-susu bosane kula pegel aku gung maem. Terus untungnya aku mampir nang bakul kentuki. Aku tadi wae kentuki nes kita. Mas Resa. Iki enek sinden diinpus no piye? Sampan iki tembung sak tembung iki senajan tulisane kentuki, macane kuwi macane kentaki. Oh, sepurane lho, sesuk yo diganti to stikere, ngono lho. Aku malah ngene iki disalahno, wis gak sida mangan kentukimu, gak enak. Mas, ya, pangapunten sepurane nggih dulur-dulur, mereka nembe waras. Permintaan lagu Surya Buana meladeni di sini. Apa memang tadi laguku ada di situ? Hotel Asmoro Mas diputar. Gubuk. Saiki aku nang hotel Mas, rodok larang saiki 80 juta. 80 juta. Sing payu lho sapa? Temungi aja ngomong. Lah wong bolo dewa diubyak kok. Ya, Hotel Asmoro bersama Surya Buana. Ya Mas, dituruti Mas. Iya. Gubuk Asmoro. Les Bapak Unis. Salam seduluran selawase, dulur-dulur. Sayo, sayo. Rukun, rukun. Agawe santosa. Cerah agawe buka. Nah, bareng-bareng Surya Buana, gula hiburan dulur. Iki kancane nom-nom kok tuwe dhewe nyapa, Bos? Eh, ora aja ngono ah. Kuwi senajan tuwe wis mambu lemah dadi rasa dalu. Kaya pemecatan mejane wis tuwa malu-malu. Undang-undang Surya Buana. Heeh. Ki regenerasi. Regenerasi. Musisine sing nom-nom digawe sing tuwe-tuwe dipateni. Oh ngono, ganti. Ganti. Purane lho ya. Purane lho jenis lho ya. Regenerasi kok. Timbang rusuhi bolak-balik mongan mangan ae. Wancane sak piring telu. Jangan lupa mas. Cedetan sajroh mengati gatan lundun sayang mana hati.
apa? Jaipong selep itu. Jempole tak ngelebok nih. Ayo mas, jempole dilebokke. Ya, siap ya mas. Eh, wiki jadi ngomong pendem. Ngomong kok acet dong ini. Sudah, tani sejenenya. Ya, lo, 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 lo. Gelap jian tobat aku iso ape ya ape ning sajake swarane kurang pas mbak sono aja ngono kuwi ning gone tamu agung para pambudaya kok rada disuda ngono kuwi ngerti eh oh iya ya sembah nuwun mereka berpoti atur panipun iki niken wis teko apa rong ah ngenteni si genduke niken mereka tasih wonten setunggal mereka kasembadani kalian Mas Resa minangka agul-aguling Surya Buana. Mereka sing kagungan. Mereka ingkang mijil saking kalasan jarak Ploso Klaten. Mereka Mas Resa Kabul. Tansah terpangkutun penjenengan. Sembah nuwun berkahipun para sedulur saking pare. Salam seduluran selawase. Diaturi mbak, mereka kula gak ada adik kula Mela Surya Buana. Ayo nok, cuman nengok. Barang-barang diaturi. Panglipur. Agak ke depan. Sik, oke. Okay. Selamat malam Mas Joni. Malam juga, Jay. Tambah ganteng loh. Alah. Awet muda. Oh, resepe penak. Apa? Nerimo yang pandu. Nerimo yang pandu. Rezeki iki wis ana sing ngatur. Bener. Ya telu-telu ning atelu, tibaning jodoh, tibaning pesthi lan tibaning rezeki. Wis diatur karo sing gawe urip. Dadi nek pancen jodone kaya panjenengane Mas Chandra. Mas Chandra. Karo garwane kuis dadi jodone. Seneng ta? Seneng no. Aku sok lek gedhe yang ngono kuwi. Sik tak sakmene mosok kurang gedhe. Cuk cilik. Ya. Oke, enggak nyusul nggih. Nggih, amin. Oke, ini acaranya. Tasakuran temanten. Diucapkan selamat menempuh hidup baru untuk Mbak Manten sama Semanten ini ya. Semoga menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah, barokah. Amin. Cepat dikaruniai putra dan putri yang soleh. Amin. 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 Minta momongan berapa Mbak Manten? Sakuate. 12. Lho. Cita aku jane manak pemencret. Lho. Rolas. Rolas iki sak wasi. Wah, ora umum kok iso. Manak banyak rolas. Anak banyak rezeki loh. Pitik ngono apa kok ya. Ya, dua anak cukup. Dua anak cukup. Derek dawe program pemerintah. Terus ya. Derek kabul. Lha iki? Lah ya kabeh sing katane kabul. Oh, kabeh sing katane kabeh. Iya, Surya Buana pimpinan Mas KB. Iya, Mas Resa KB. Oke, ini satu kawal jiwa bareng Surya Buana. Apa lo nak guyu mah apa yang ngerasani? Mas ini penyanyi Mbak Mila ini keturunan Mak Lampir toh. Apa ciri khas itu ya. Oke, ini selamat malam untuk tamu undangan juga ya. Untuk penonton semuanya ini ya. Oke, selamat malam Marwan Surya Buana, saya coba hadirkan Marwan AR Production. Spesial untuk Bapak Ibu Bakul, semoga dagangannya laris manis semuanya ya Mas Surya. Oke, ya. Oke. Amin. Ada live YouTube Bapak Utis. Pak Utis, terima kasih. Terima kasih. Salam seduluran informasi Surya Buana. Surya Buana. Tarik mas. Ada Mila Surya Buana. Duduk kami hanya singin jerot. Oh,
Bojone bakul cendol dawet. Oh, tadi bojone iki enak cendole ngono kok. Iya, bener sekali. Mas Joni, selamat datang sudah ya. Kembali monggo. Semanuun nggih. Mereka untuk mewarnai kasana campursari ada Mila dengan lagunya Pamer Bojo. Minangkane pamundhut para sedulur, mereka dari kru tuan rumah nggih, mereka kasuwun. Mereka adikku wadon prigel. Jumeneng iki ana pamundhut ya, Nak. Kira kaya ngopo sing diantu-antu lan uga katunggu-tunggu keluarga besar Bapak Rasno iki selirane supaya ngaturke tetembangan. Ayo asik-asik Surya Bana. Season kedua. Iya. Ki tetep sabar angenteni para sedulur ki sajake tamune uga kepareng rawuh nggih, Nak. Nggih. Ki lho pratandha sing kawon kersa ki piantun sing budaya grapyak semana. Nggih. Penyanyi Bapak Rasno. Nggih. Para tamu ingkang katemben rawuh. Nggih. Sugeng ngrahapi pasugatan ingkang sampun sumat. Iya. Bakune tetep seduluran selawase. Nggih. Nak, prigel. Nggih, prigel. Menika wonten pamundhut Wong Ayu. Ya, Pak Om. Ya, ini request dari tuan rumah. Sing pareng ngaturake sliramu kasuwun nglabur langit lan basa mata. Ya. Sing endi dhisik iki? Ayo nyemangkake. Monggo sing arep diaturake sing endi? Nganggo versi jaranan ya, Mas. Berarti sampean dadi lho ya, engko. Apa? Sampean dadi lho. Waduh, aku mbok kon dadi. Lah piye? Lah aku lek mangan gelungane sinden piye iki? Ya ora apa-apa. Ya wis. Nglabur mo, nglabur mata. Ngelabur langit. Tupe lagune basa mata orang ngelabur langit digandeng malah ngelabur mata. Ngelabur langit apa basa mata rien? Nyemakin Kang Mundi, para sedulur. Basa mata, oke. Siap. Bungkus Mas. Bungkus Mas. Basa mata. Surya Bana. Masuk, masuk seduluran selawase. Kabul, kabul. Kabe, kabe. Moto bisa ini
Meh dadi ya. Meh dadi. Ora nek kembange ora nek gambuhe kok. Ora, iki mung kalebu hiburan. Endahe kabudayan kene iki. Dadi ora mung nek panjenengan Bapak Rasno iki salah satunya piantun sing pemerhati antusiase ke kebudayaan ini luar biasa ya Om ya. Panjenengan iki nuwun sewu kok ora pamer ora. Nimbali to nanggap tontonan ora mung ki wae. Ki sajain pun tak tampa kemarin juga sudah ada. Apa? Pagelaran orkes nggih. Orkes. Juga sudah. Oh. Terus bengi iki campur sari lho. Kaya ngene iki lho. Sesuk wayang. Wayang. Somben pengajian. Pengajian. Oh, luar biasa. Alhamdulillah. Duramoka nek panjenengan iki dono dirahe kecekel. Jadi moga-moga tetap lancar rezekine. Amin. Barokah menapa yang dipun kersakaken. Amin. Temanten ugi ngaten dadya temanten ingkang rabi sepisan dadya selawase. Amin ya rabbal alamin. Ayo sampean yo kentang nyusul. Oh, sik aja dhisik. Ya. Kae nikane sandi wis teko. Diaturke sisan gawe nduk prigel. Heeh. Basa mata niki. Nglaburi langit disisake. Oke, okay, siap. Bubar iki, ha iki, wah iki nggotene teko iki. Kok nggote piye ta? Ayo lemu kaya nggote. Menika niken salindri. Waduh, wah. Aduh. Iki jane sinden kok pitik babon iki kok. Cuntul. Sisake nggih, Nak. Oke. Ngaten. Monggo. Masih bersama Prigel dan juga Surya Buana. Pak Munute sing anggon kersa. Nggih. Tembange nglabur langit. Nglabur langit. Dados cok. Surya Buana. Masuk. Thank you.
pelabur langit. Mereka sampun pengaturakan ya, Bapak Rasno, pamulut panjenengan ingkang kepareng badhe ngaturakan wontenipun brigel. Mereka genduk ini kan ya sampun sakit kepareng sowan. Ning sajake ben pinarak luwih dhisik. Linggu saya kan ya, iki sajake. Mereka diwonten kalebet keluarga besar saking Bapak Rasno. Mereka badhe kepareng derek pisumbang. Mereka asmane Arditya. Mereka murid atau siswa saking SMP Turus. Keparang badhe nyumbangaken lelagon. Monggo, redine mereka keparang keluarga besar dari Bapak Rasno. Monggo, Roko Mas Arditya. Iki cewek apa cowok? Oh, mereka cowok. Monggo, Kak Mas Arditya. Keparang tindak pepanggungan. Monggo adik kula Bang Bagus Arditya. Anjumbaken pamundhut saking panjenengan lumantar keluarga besar dari Bapak Rasno. Tok tok. Aduh. Nah, kurang kompak saja kurang konsen. Nggih, ora apa-apa. Arditya ora keparung tindak panggung. Anjir. Iki menika niken salindri nggih diaturi. Mangke menapa sakniki niken? Saiki. Sesuk sedeng bubar, Mas. Lah nggih bar bodo. Yo, Mas. Iki niken salindri wis kepareng tindak pepanggungan. Yo, Nduk, niken mie diombe sik. Waduh. Waduh. Oh, pancen sumuk, Mas. Yo, asik. Niken Salindri. Waduh, meripat. Oh, iki to, lho Mas Joni. Aduh. Akeh meneh jane sing ngene iki, Mas. Aku di sini. Walah nek kene. Aku oi. Wah, iya jan. Wingi mlebu TV. Aku ndelok suka-suka sore-sore, andelok suka-suka sore-sore ta. Iya, aduh jan. Piye nduk kan kabare sehat-sehat sehat-sehat sehat. Aku sehat-sehat ae Mas, mangkane iki mampet telat. Om, mas. Om aja Mas, Om. Oh, Om. Oh iya, Om. Om ki mau nang aku ora dok terus. Aja Om. Ku dikira pacarku Om Sitok, Om. Om Sitok. Om plong. Ya wes, Om. Penakan Mas ngono lho. Ya wes, penak wes. Nek ketok enom ngono lho. Kowe iki sak lima tembung ora penak. Ya wes ora apa-apa Om, kena Mas ya kena wis ya. Mas, aku ndek mana rada telat lho Mas. Sebab telat iki Mas. Ora kaya biasane niken salindri iki yen katimbalan telat. Sebab apa nduk rada maju? Iki ndek mau kan numpak pesawat to Mas. Iya. Kan apa? Aku ndek sampaikan kene iki mau aku numpak pesawat. Sik to kunden tekan. Tekan kene iki mau aku numpak pesawat Mas, pesawate jan macet ngerti? Saiki mendem apa piye to? Omahmu iku ndek Kediri to? Heeh. Tekan kene numpak pesawat. Heeh. Landasane iki metu ndi? Lho, iki mau nepi yo pesawate no macet. Pesawat macet. Heeh, terus? Macet jenan yo Allah, pesawate macet. Macet. Ndek dhuwur kuwi lho, Mas. Pesawate nang ndek dhuwur macet. Macet to, pesawat kok macet iki lho. Ning kono ki ana sing ngatur. Pesawat jaman saiki. Pesawat apa kuwi? Yo pesawat jaman saiki pesawatku dhewe, Mas. Pesawatmu, lho kan dia pesawat toh? Duwe. Pesawat apa kan? Pokoknya pesawatku tak gawa iki mau ndek tas kok iki mau pesawatku. Wah. Pesawat. Kuwi kok gak gantungan kunci. Kowe iki lek tembungmu kok ora penak kok pesawate digawa. Dadi pesawat-pesawatan. Ning ora apa-apa telat. Kae bakule kaya ngono akeh. Ya cek gremduk iki lho.
apa? Gemruduk. Gemruduk. Bosomu iku ora penak kok gemruduk lho. Heeh, iki sing padha nenggani. Iki dinten ditakokke. Oh iya. Mas Joni niken pundi kok dereng dugi? Oh, sing cilik-cilik takon. Terus ibu-ibu, kula pengen foto kali niken. Bapak-bapak yang ngono anak kula nyidam lho, bojo kula ni meteng, sok muga-muga iso kaya niken Salindri. Ya sing pengen foto kan mbek aku padha majurene gak apa-apa. Lho kabeh ning kolakan kabeh. Kabeh munggah amblek panggunge engko kaya. Oh ya berarti engko ae. Ya yo engko wae. Sabar nggih, Mas. Iki acarane apa? Acarane iki mantenan. Oh, mantenan. Yeah. Klebu tasakuran. Oh iya, gak enek undangane. Undangan ono. Apa iso maca ku? Iso nek. Lah, tenane lah kuwi. Oh, iki. Waduh, waduh. Eh, presiden iki buat. Waduh. Coba. Nah. Hmm. Iki sing nikah namine Mas Siti kalian Mbak Chandra. Eh, kualik. Mas Chandra Hermawan. Oh, Mas Chandra Hermawan kalian Mbak Sutia Siti Nurhayati SP. Ya. Oke, wis dadi mantan piantune tepung borong. Kae lho Siti Nara. Iki to. Eh, lho iki fotone. Iki fotone. Piantune, piantun kae lho sing pinak. Lho. Yes. Iki didongakne. Oh iya, dongane. Bener. Coba donga nduk Ken. Dongane. Muga-muga buat Mas Sandra kalian Mbak Siti menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Cepat diberi momongan sing ayune kaya aku, pintere kaya aku, seksine kaya aku, ginuk-ginuk kaya aku. Dolan aku bayi lahir kaya kowe nang ngene ya. Wah, bocah iki jancok. Kok iso ya rasa ngono wae ya biasa wae wis cukup kok. Ucapan yang terbaik wis padha wae. Amin. Nah ya Mas ya. Ja. Niki kula diaturin apa, Mbak? Buuh. Mas. Yo wis tak ora mudah. Aku niken ora usah diundang ana mau. Aja ngono ya. Sampeyan iki ditimbali rene iki untuk menghibur para warga. Padha pengen ngerti kaya ngapa to? Niken Salindri, sinden cilik sing lagi booming, mlebu metu neng TV. Lah iki lho pengen weruh. Kenyataan nih, lo maksudnya ki neng layar kaca nih, aja kayak ngopo, kayak penyanyi Bapak Rasno, si Pinara sebelah mantan kayak Ibu Sukanti. Oh, hey. Iya. Hmm. Roh aku. Oh, kok roh dia? Ya? Bapak Mas apa itu? Mas Chandra. Mas Chandra, Niko ta? Le ya, Sendi. Lo. Sendi to? Saya tau, kowe iki jane nyolok nggih senter apa? Kono lho pinarak kono lho piye. Ya. Alah sing nggih brengok. Aduh, mateng. Aduh. Ya mesti wong jenenge wong lanang ki tengerane brengos ya, Nduk. Ora nggih brengos sak tibakno. Lah apa? Wong brengos ora tukul. Caedan. Bocah. Ayo brengos e wis sepuki ngono kuwi. Dadi brondol. Oh iya, sing gawe kopiah. Ya, sing ngagem kopiah. Ngagem baju kebesaran produksi Indonesia. Oh iya, iki aku nyanyi ya Mas ya. Ayo. Oh nyanyi. Iki diaturin apa? Tembangipun. Kedua temanten apa bapak e? Monggo kepareng Mas Sandra utawi Mbak Siti. Nggih. Apa para penonton? Monggo. Apa? Bapak Ibu? Bapak Ibu? Nyuwun lagu napa? Request lagu napa? Nyebangake napa tembange? Sing alus-alus napa sing kasar-kasar? Niken. Iki mung ana pamundhut, nek gelem ngaturke tembange apa Wahyu kala sebo. Hmm. Ya. Ana, Nduk. Ah, durung diaturke. Nah, urung ana. Coba kaya ngapa? Iki pamundhut. Oke. Okay? Ayo alus kena wis sembarang. Iki sing alus-alus ya Mas ya bene kabeh ngantuk sing kok lagek sing rancak ngono ya Mas ya. Wis ngantuk terus turu. Ya wis. Ya sing alus-alus ae. Ya, sembah nuwun Pak Utis. Monggo diaturaken mereka bareng-bareng Niken Salindri dengan Surya Buana. Oke. Atur sedaya kemauan para kadang.
Nyuwun tepuk tanganipun ngagem Niken Salendri. Iki pratandha ditepuki tangan iki berarti cocok tur pas banget tembange. Apa sing mbok nyanyike? Iki mau judulnya apa? Orang Lindur. Ora? Orang Lindur. Lha turune kapan? Saman iki jane tekok to. Ayo, tembange judulnya Orang Lindur. Berarti ora turu. Iya orang Lindur. Langkih percaya banget ki sembah nuwun karo Pak Utis lho Nduk iki di live langsung lumantar streaming. Ojo. Apa lambemu? Jodi Pati. Waduh, aja nyelepur kaya cepuk ngono kok lambemu. Ya. Terus ngaturake apa meneh? Monggo menika Pak Rasno putunipun sampun sowan niken. Niki lho Mas, Mas Sandra kalian Mbak Siti. Iki adine sampun kepareng. Monggo didhawuhi kangge napa? Oh, sembarang iso niki. Jungkel wale. Iki sinden po akrobat kok ya. Lho aku ki sembarang iso. Oh, talenta ya, Ndok. Multi talenta. Percaya kok. Waduh, masuk. Napa meleh? Iya. Masuk separo. Pak Eko ora mlebu nek mau. Lho nyang apa, Ken? Mau masuk i? Oh lara. Kacang permen, kacang permen. Wujuh, kacang permen. Ya Ndok, ngaturake apa meneh? Napa Pak Rasno? Oke lo Ken, kadawan. Napa? Kadawan menapa menika butuhipun? Oh, memanik. Iki napa? Sumbangsih. Sumbangsih. Oh. Oh nyumbang sih. Nyumbang sih. Ayo, engko gampang kok. Nyumbang sih. Sumbang sih. Nyumbang sih. Aku tak kira angger nggon sumbangan iki. Niki kan cah yatim piatu dadi. Ayo, wong sedo krungan ya oleh ae kok ya. Oke, pamundute kan? Heeh. Gimana menapa kok, Bapak? Memanik, heeh. Mung sirahmu. Ayo. Kang tadi mani engkal bu. Oh iki alus neh. Iya. Alus neh kena wis to. Alus. Ah, Wahyu kalau sibuk ya ana. Nyemangake. Oh nggih, monggo. Iki ya pamutut dari keluarga besar kok. Monggo sembarang. Ngerduh dah jan di sembadani kan Niken Salendri. Nggih. Monggo para sedulur Surya Buana diaturke tembange. Sing dikarapake Niken menika tembangipun Wahyu Kala Seba. Katur dumateng sedaya kemawon ingkang mungon sembah nuwun, muga-muga tansah barokah. Dumateng sedaya para kadang ingkang nderek mungon dalu menika. Bapak Rasno mangke sabar nggih, memanipun tetep dipun aturaken mangke. Yo, Ca, bungkus. Pak Utis.
Ngaten nggih sampun diaturke. Mbok pilih arep tambah meneh ya bareng Mas. Hah? Ayo tambah. Kok istirahat sik Mas. Waduh, istirahat bareng to. Ya ngelak bareng. Ya ngelak lah Mas jenenge nyanyi kan mawon. Nyanyi ngelak bareng jebule. Nggo wedhot ora? Nggowo. Wih, nggo wedhot. Heeh. Ya wis istirahat dhisik. Monggo kono. Alah, alah, jan. Wih, wih, jan. Nah, niken salindri nggih. Ngaturaken tetembangan. Nggih. Monggo menika dinikmati hiburane para sedulur, nyelas pantes menika wungon. Dadi dawing para winasis, soal sapa sing betamelek iki bakal adoh karo bilai, cedak karo rejeki. Napaale menika Surya Buana nggih, menika jan suwan komplit dipun sembadani kan Bapak Rasno. Diaturaken tembange kathah sanget ugi ingkang badhe ngaturaken pisumbang kathah kalian rantos bintang tamune. Sabar sawetes menika sekedhap malih. Mereka Cak Yudo badi keparang badi atetanipun. Monggo, iya Mas, diaturke. Ben Jumeneng ana pamundhut memanik. Diambar, monggo. Surya Buana. Surya Buana. Aduh, Surya Buana. Asli Kediri lho, Le. Asli Kediri lho, Le. Ngaten nek jenengan Blitar nggih, Nak? Blitar. Asli. Nggih, nggih, nggih. Blitar lenggahipun trepe mapane Ponggok. Ponggok. Nggih, Ponggok. Industri napa mriko? Industri napa nggih? Peternak ayam enten. Peternak ayam. Penghasil nanas, blimbing. Nanas, waduh. Iya, iya, siap, siap, siap. Wonten pamundhut. Nggih, napa? Lumantar nawala ingkang kumlempar ing panggungan, tembange tembang rodok lawas. Ning isih tetep kepenak memanik. Nggih. Pamundhut saking sinten menika? Menika dari Van Brad Surya Buana. Nggih, menika mriki kagem temanten kekalih. Ngeten, Mas Sandra. Yeuh. Aku selek gedhe ya ngono. Tenane. Tenan. Nggih, urung duwe pacar ta? Ora golek jane. Ora golek MC tuwek-tuwekan. Nggih apa? Ya ki jamu jaran. Iki pakan pitik. Yo aja. Mane empan kabel sing butuh. Guyon. Pakan pitik. Guyon, Mas. Pelacelan kok. Guyon. Aku meling. Pripun? Aja golek wong ireng. Kok sing nyuting kan ireng. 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 Irengnya awet loh, Mas. Awet, nggak awet ireng. Penyakit. Oh iya. Apa nek jajal penyakit keiringan? Enaknya penyakit keputihan loh. Keputihan. Ya. Pintar. Awet sehat wong ireng. Oh, penyakit ngui. Nggih, monggo Surya Buana. Yo, Mas, disigrake, ditanjake kendangi sing banter. Mamane. Ya, ya. Bapak Rasno, mamane diaturke. Menseliramu kan jadi maning kalbu tindarno kata tan malilah. Oh,
Matur nuwun nggih, Nak. Terima kasih. Nggih, menika dibagi rene penyanyian nggih sampun kuatah sangat. Menika pamunute setunggal monggo dipunaturaken. Menika ugi saking warung kopi Pak Sugeng. Sembah nuwun panjenenganipun. Warung kopi Pak Sugeng KUD Pertanian Ploso Klaten. Pos Kampling Guyub Rukun RW 07. Nggih menika Pak Bayan Toto. Nggih Sugeng Dalu. Menika kalebet sedulure Surya Buana. Menika pamundute mundut tetembangan Grajakan Banyuwangi. Yo menika kleresan wonten Elin. Yo Mbak Elin monggo. Yo diaturi tetep semangat. Atur panglipur bareng Surya Buana. Ngeras pantes ki, heeh. Ya. Oh, hey. Grajakan Banyuwangi.
menika bibar gerejakan wonten Mbak Mela. Monggo. Matur nuwun. Mereka batasit pun bacotaken nggih. Ning sajake sing dinteni wis teko, Cak Yudha pun teko. Sabar sawet wis. Mereka tasik masang gelungan dhisik. Eh wonten wingking nggih. Mereka ben siap-siap. Kaya biasanya ya Mas, eling ta? Iringane Cak Yudha. Iki kok iso. Heeh. Monggo iki Cak Yudha ben persiapan. Mereka mohon dilani gending sumbang sih yang dibawakan oleh Mbak Sopo, Mbak Niken, gending ini, tulisannya resep dukun untuk keponakan saya, pengantin sekalian. Nah, Nduk Niken, iki ana pamundhut. Waduh, ngapunten ibu menika kalah tembange ladrang. Nggih, ngapunten nggih. Ning mangke tetep dipun aturaken tembangipun sampun kesa kundur rumiyin. Mangke bibar ngantos jam 4 isuk nggih. Mboten-mboten sak cukupe njenjen-njen. Ora nyapo pedhot kok. Bapak Ibu sekalian, sing dinteni ampun kepareng rawuh, mereka Cak Yudha Bagia kalian Cak Andi. Yo kaya ngapa Mas? Ki diaturi. Yo Cak Yudha bareng-bareng kalian Surya Buana. Campur sari. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Suara angin angin sing rindu ati ngelingake sliramu sing tak tresnani pengen nangis nyetokke elu neng pipi. Swira weruh senadyan mung ana mimpi nalemu Sabrene tan sakelingan aduh li gunung rambi purba melukru suaramu ngomongke apa aduh li gunung rambi purba sing melangret Wonosari Yogyakarta.
apa warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pripun Pak Bu kabare, sehat? Seger waras nggih? Kathah rejeki nggih? Alhamdulillah. Wah, luar biasa Mas TB. Heeh. Iso waneng nggone Ude Candra Jaya. Cocok iki obati nang kene. Nyapa Mas? Bar tuku rondap tanggung ngrondap ndasmu terus rambutmu ra tukul. Gelo-gelo aku urung-urung kowe koso. Lah wong jenenge sewaning daleme Pak Raskin paling gak kan ya. Raskin untumu pucet. Iya. Raskin iki lho. Sopo to, Mas? Pak Rasno kalih Busukanti. Oh, Mas aku to Raskin. Pak Rasno, pokoknya nang kene iki komplit. Komplite piye, Mas? Pengen obat pertanian rene. Hmm. Nek iki wis nggo ngobati gak tukul ta? Ya. Ben piye ampre cepet dibong. Tukokno bensin wi nang kono. Kuwi prasaku ning kene kok ana kabeh ngono lho. Komplit kok iso. Alhamdulillah ning kene sempenting cuacane cerah ora cerah, udan. Ora udan. Aku nek perkara udan iki jane ora piye-piye, Mas. Lah nyapa lho udan iki seneng lho manten anyare sing digoleki udan. Bengi iki ra udan kok bengi mesti mantene diudani. Ya maksudnya ya ora kuwi udane ning tak tembengi udan banyu kuwi. Oh, hujan, hujan. Hujan. Aku nek udan kuwi ra apa-apa, Mas. Sik, ngapa? Gila nek wong apian kabeh dikek ya domah ta. Iku ngono seles goblok. Oh, bakul, bakul tak kira oh, apian so. Meng wong kuwi kabeh dilunglungi. Ya. Salam, ya. Laris ya Kang ya. Lari, laris ya. Wah, bakul ndok puyuh. Aku mbiyen tahu bakul ndok bebek ngene ya. Tak dol enek rong taun ra payu akhire netes. Wedi godhok prengose netes. Mbah lah kesuwen. Eh. Laris, Di, laris. Nggih, ajan. Cek gedhi iki lho karo ndokmu. Ya iku ndok puyuh kok iki ndok dinosaurus mangke ngenyek lho. Ra udan kok wedi nyapa masalah. Aku nek karo udan kuwi ora wedi, Mas. Sing trauma karo apa bledek. Karo bledek kok trauma lho. Lho, aku kelingan nalika aku dilairke mbokku. Heh, aku perkara bledek sampe saiki trauma. Lah sebabe? Lah wong mbokwan wis babaran kuwi wis meteng, wis sangang sasi 10 desa. Kambanen sakmono 10 dina. Sangang sasi 10 dina. 10 dina mbokku ora ana bidan, dokter bayi ra ana. Heh. Akhire ana ning dukun bayi. Iya. Akhire ngerabas liwat sawah delah pas udan. Heh. Ning tengah sawah ana bledek. Dayer. Mbokku semaput teblek, aku terus metu separo. Serut. Aku karo tingak, tinguk. Lah metu sirahmu tok ngene tingak, tinguk. Tinguk. Lah kok ana bledek neh, Mas. Heh. Dayer. Kowe metu mesti. Aku wedi terus mlebu meneh serut. Dadi genep bledek ping 10 ngono mbokku jahitan 200. Mane sampe saiki aku trauma nek ana komplit lho ki nang daleme Pak Rasno ki. Penontonnya luar biasa sak mene kae. Alhamdulillah. Enek sing bakulan, enek bapak-bapake sing udut-udut, enek ibuke sing tepas-tepas sing kurang ajar sitok. Apa, Mas? Lho ngemiki anake lho deloken kowe lho. Ndi ta? Ndi ta, Mas? Kuwi lho ngemiki anake lho ngantek kaya ngono lho. Eh, weh. Wis gune pake ber dintekne kaya. Ora kumanan anake lanang marai.
Lha nyapa? Sapi-sapiane angel. Padha wae. Eh, minak bayek wedok. Kok iso? Bayek wedok umur 3 taun golek nondok tembean, suwuk gone dukun mulih gak glemik wisan. Bayek lanang yo yo. Omongi sapa sak umur-umuranku niki jenggames saya. Sae. Kono nek ngemik suarane crit-crit aku mak jerot-jerot. Wentek pirang liter isane. Jane kok aku parasno cek gamas. Apa iya ta? Ah, wong nyek parasno. Tahu lho nggonku enek bayek go ning rumah sakit. Sebabe apa, Mas? Keracunan mbako. Lah kok iso? Kabar dienggo pae demi anake. Wae lali ra diumbah. Ora diumbah sik kok iso. Pokoke. Ki alhamdulillah Soaning Desa Kayunan Kecamatan Pelosok Klaten. Klaten, Kabupaten Kediri. Iki netepi darmaning sepuh Pak Rasno iki duwe putra Mas Chandra Hermawan. Mas Chandra Hermawan wis sing dadi kaur. Apa? Loh, Pak iki Mas Chandra kuwi. Mas Chandra iki kaur keuangan. Wo, Pak bedes niku lho. Loh, kok iso bedes iki tak tewapuk isane kok. Loh. Bedes Mas Chandra iku nek ngono. Kok iso bedes-bedes nang Mas Chandra lho. Nek kepala desa ya apa? Kades, sekretaris desa. Sekdes, bendara desa. Bedes. Oh, Mas Chandra iki bedes sama yare. Heh. Kaur keuangan. Lah iya biyen ku bendara desa. Wis ora enak saiki ganti kaur keuangan. Iki menikah karo Mbak Suntias Siti Nuri. Allah Allah mau iku cangkeme iku nek maca ora digos ngono lambu iki ngono goblok kowe ngono macanen isi mi dipepet nom meteng lah gak iso aku karo Mbak Siti Siti Nuri Dayati SP kula Dongakne muga-muga dadi keluarga sing sakinah mawaddah lan warohmah. Amin. Ono apa niki Bu Sukanti? Bu Sukanti. Piyayine kang pundi Bu Sukanti lenggahe? Bayuh leh ayune kaya ngono masalah ya ampun. Jilbabe anyar cape ra diklentek. Yo ndekawe srek kabeh serba anyar. Eh serba anyar tapi nek awakmu duwe ibu kaya Bu Sukanti ini ora yo seneng. Paling tidak kaya Mas Chandra, piyayine luhur, piyayine bisa sukses karena doa seorang ibu. Lah. Lanwe karo ibu, apa karo Bu Sukanti kudu hormat. Aku perkara dungane mbok kowe mergawe ning gone Kalimantan 6 wulan lho, ora duwe dhuwit ning kono utange akeh, mulih ora nggo apa-apa. Lah kok iso didongakne mbokmu malah melarat lho. Lah mbokku nek dongakne kleru kok. Dongane piye? Kan aku arep budal mergawe Mas, paling gak kan njaluk izin ning ibuku. Sugeng. Aku dongakno mbok yo mergawe ning Kalimantan, muga-muga iso sukses, mulih iso nggo dhuwit akeh. Ya yo sapi tak dongakno. Api. Lah mbokku jawab ngene. Iya le, tak dongakno muga-muga ning kono ora ana apa-apa tadi. Dadi ning kono yo belas ana penggawean belas yo. Aku mulih melaku utangku akeh. Buak kuwi kebacut nana iki ndasmu gundul kocelok pisan. Kocelok piye to? Maksude gak enek apa-apa iki gak enek alangan apa-apa ngono lho kowe iki nang kono gak enek rintangan. Lah mbokku ndongane gak komplit, malaikat nyatete bingung. Kowe ora ngerti ngono. Ya berarti kowe barang karo malaikat ya ditulis. Tulis piye? Kocelok. Wong kok iso Bu Sukanti iki lho. Bu Sukanti. Enek lagune lho. Apa? Nek mbiyen kan cucak rawa. Iya. Manuke cucak rawa dawa buntute, buntute sing akeh hulune ya digoyang ser-ser aduh penake. Bu Sukanti, ya wis saking sayang saking bektine karo Bu Sukanti terus digawekno lagu. Lagu apa? Iki piye? Bu Sukanti kok nuntun montore dislendek no pager petuk Mas TB dikumpo montore bisa meraku iki piye Bu Sukanti kok terus dikumpo ngawur lak piye itu lo rungak nasik kok bisa iki piye Bu Sukanti kok nuntun montore di selendek no pager petuk Mas TB di kumpo montore
iki piye bu bu ya jentang kok ben ngawasi ya ya iki piye iki piye iki piye ya bi Bu Sukamti disendekno pager lah kok iso kliru terus kok kelihatane aneh lho seneng aku suwe-suwe tak idoni lho engko lho kok terus ngono lho ngidoni aku lho lagu ngapalne saiki ora apal-apal lah kata-katane akeh ngene lho rungokno iki piye iki piye iki piye Bu Sukamti kok nuntun montore montore dislendekno pager petuk Mas TB dikumpa montore iki piye iki piye iki piye Bu Sukamti ditumpak ITB. Wong edan wong edan ngono. Wis wis gak iso Mas aku gak iso. Ora iso ewe iki ya. Pokoke jenengan anu Bu dikompa montore kan Bu. Bu kudu hormat, kudu bekti. Bekti kalih Bu Sukamti nggih Bu nggih. Bu Sukamti maca ora jibat. Ah Bu Sukamti koncone Sukamti. Sukamti kalih Pak Rasno. Ya bolak-balik. Rasno, Pak Rasno. Pak Rasno, wah Pak Rasno piantune hebat Mas. Hebat no. Wah jan, wah po piantune ganteng. Sing di, sapa? Spiyayine sing di. Maning awakne teko jago ngandise karo Pak Rasno ben ngerti piantune. Lah aku tane yo nyuwun sewu rada telat kok. Lah nek kowe po ngerti. Bintang tamu ditekokno mosok sing duwe gawe ra ngerti. Endi Pak Rasno? Pak Rasno, matur sembah nuwun dipun aturi minggah sing teng mriki. Ora lho Pak Rasno kuwi lungguhe nang ndi? Jempol kuwi ngetono to. Wis ki lho. Pak Rasno. Matur suwun pun ditimbali teng mriki. Kok ora wis-wis kok e. Nganggo kandhanane kok e. Wis ngerti. Sing ndi piyaine? Sing gawe klambi. Lah kabeh kan klambi ngene lho kok iso masih clononan kuwi lho. Iki ya clononan tukang syuting ya clononan. Kelo-kelo-kelo. Sing jilbabe coklat lho. Kae wedok goblok. Lho Pak Rasno iki ayu sing ngegah lho. Ha. Oh iki. Oh Pak Rasno wireng e. Ngawur tok ae. Jatune niki lho wah sik. Piyayine hebat kuwi lho. Sukses. Sukses alhamdulillah. Didongakne muga-muga panjang umur Pak Rasno. Amin. Kathah rezekine. Amin. Sehat walafiat. Amin. Tutuk nek nggone momong anak putu. Nggih, amin. Ha. Penting aja lali Pak, mangke Bu Sukamti dislendekno pager. Alah alah alah. Wah cek ngapalnya kuwi ae. Donga kanggo manten kuwi penting. Betul Mas. Nek nuturi manten iki cukup gawe apa? Lah, nek sampean gawe apa? Manten iki cukup gawe petang ngo. Manten wedok iku kudu ngoceki petang ngo. Ngone apa wae Mas? Ngencengne, nglebokne, ngobahne, ngetokne. Ngencengne, nglebokne, nglebokne, ngobahne, ngobahne, ngetokne. Oh, siap-siap ngenceng nih Pak sampean. Oh, enak Mas iku Mas. Enak iku tak tonyo mbledos iku. Ngenceng ning lebone terus diobahne terus ditokne. Pikiranmu pikiran XNXX ngono marai. Wah, alah alah. Pikiran mesom isine hamster Xvidia Javanese. Eh lah sampean ngomong sampean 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 lebokne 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 sodok ndelosor engko. Lah mau apa lho jal ngomong? Nek maksude aku sekali ngomong ora anger ngomong enek faedah. Ora tekan kowe aku sekali ngomong ki ora ngromong tapi enek faedah. Piye? Faedah yang bune ngene iki ya. Lagi ngerti ya faedah. Wong kok ran Jawa kowe pikiranmu ae potonganmu potongan seksi ya apa seksi kakean sek kurang gizi ya kowe unyek aja upamu lha apa mau maksud e ngencengno nglebokno ngobahno ngetokno ngencengno ngencengno ki ngencengno pikire ngencengno niate niat dalam berumah tangga satu yang dicintai hanya suami dan istri ora enek wong paling ganteng kejaba suamiku ora enek wong paling ayu kejaba istriku ngono lho ndul gundul hadisnya sudah mengatakan asolatu khairum minanah alah alah malah adzan subuh ae ketok pinter lho Mas ah pintere modelmu iki apa santri lho santri Mas kowe iki ya ampun. Piye tok langitan Tuban iki santrine Mbah Sunan Bonang iki lho.
Ya ampun. Lah nek santri iki kan ya duwe identitas. Ya mesti to, Mas. Umpama dalang gawe blangkon, gawe jarik, nek sinden gawe gelungan, gawe kebaya. Lah kowe santri identitasmu apa? Ono identitasku. Apa? Ben wong ngertine aku santri. Dodo kuwi tak tatu masjid. Ya ampun bocah kaya ngono ya. Kubae loro. Iya iya iya. Dodomu mbok tato. Tak tato masjid. Mosok kuwi tak weteng. Tak tato beduk. Ya Allah Gusti. Ya Allah Gusti. Santri yo wetengmu mbok tato apa? Beduk. Kaya iso muni. Yo iso to Mas. Lah tabuhe ndi? Ngisore. Aja bataku lo tabuh rung tak tato. Cengengesan ngono. Kuwi ngencengno. Ngencengno. Nglebokno. Nglebokno. Artine nglebokno pikiran yang positif, aja ngrungokne guneme tangga. Jadi lebih baik mendengarkan dari kedua belah pihak daripada mendengarkan yang sepihak. Nek enek masalah dirembuk dengan musyawarah. Musyawarah iku konyone faedahmu ya. Kuwi musyawarah. Nek bar ngencengne nglebokne ngobahne. Manten wedok kudu iso ngobahne kayane sing lanang. Piye amprae kayane sing lanang bisa cukup, piye tanggung jawabe seorang istri kanggo mengelola ekonomi. Bojomu nyapa? Mas yo kowe dagelan. Lho, alhamdulillah ya wis jarine mbok bukakne. Lho ora sombong Mas aku, aku dagelan kaya ngene iki. Kaya ku tak kena bojoku. Bojoku tak modali tak kon buka Indomaret papat. Gak sombong Mas aku Mas. Kowe kuwi atase mung dagelan ngene iki. Bojomu nang omah tak modali tak kon buka Indomaret papat. Entek pirang miliar. Miliar apa to? Pirang atus juta. Duwe sapa atusan yuta iki? Lah bojomu mbok kon buka Alfamart iki lho, ragate pira? Nyapa kok ragat-ragatan barang? Lah apa? Lah tak modali linggis, palu, tang, obeng, kunci Inggris. Oh lumayan hasilnya Mas. Tapi saiki lho sepi mergo ana kamera CCTV ning gone kono. Ngene lho, Dik. Nyapa to? Bojomu melu apa piye? Kuwi jenenge maling, goblok. Mergawe sedina iso dipangan sak taun, goblok. Nek cekel Pak Sipul iso dipenjara. Alah-alah kuwi ya wis tau dipenjara. Mesya, iki mesya lho, iki mesya apalanmu. Ngenyekmu iki senenganmu mesti. Ha, sing apik. Sambutan nggone warga masyarakat. Sambutan no. Ya sambutan paling tidak kaya aku awake dhewe mewakili Pak Rasno ta. Rasno. Paling tidak bapak-bapak ibu-ibu dumateng panjenengan semuanya selamat menikmati hidangan yang disediakan. Lho, enak kan? Kowe jajalna. Aduh. Bocah kok iso. Bapak-bapak, ibu-ibu, nek ra tepak ra iso mlebu. Saudara-saudari, katok bedah ngarep nguri. Hadirin dan hadirat, Pak Sopirin kolore mlorot. Ladies and gentlemen, seorang gadis ngemut permen, muslimin dan muslimat jangan kawin sebelum sunat. Kowe jane aku tak kon sambutan. Ngomong nang kene, sing kene krungu tapi yang di sana enggak dengar, coy. Loh, kan gawe sound system, coy. Walaupun memakai sound system, tapi yang dari kejauhan tidak tahu, gunakan dong bahasa isyarat. Tapi kan tidak semudah itu, Ferguson. Alah, alah. Lho, omongan cacoy, cacoy. Maksudnya nek sing kene iki krungu, lah sing sebelah sana apa dengar? Nganggo bahasa isyarat, nek tak warai. Kowe ngomong apa, bapak-bapak? Bapak-bapak, selamat datang, silakan duduk. Umpamane. Malah ceglok malah. Nggih basa isyarat bareng iki. Lho ya ben to kan anu kok. Nah, munyo. Bapak-bapak. Apa kuwi? Brenges goblok. Ora Jawa. Ibu-ibu. Gagah kowe. Apa? Ngene iki apa? Pusate nang kene iki goblok. Oh, ibu-ibu ngene ya. Wis paham kabeh. Selamat datang. Silakan duduk. Bapak-bapak, ibu-ibu, selamat datang. Silakan duduk. Kok iso wae? Lah mek ngono tok ya kecil to, Mas, Mas. Meroh ora iso kowe. Wis siap. Bapak-bapak. Aduh. Bapak kok kono iki lho. Bapak iki kene. Iki senengane bapak-bapak goblok.
Ora percaya tak kono Pak Rasno ya, Pak ya. Jadi gak seringiran ae. Pak Rasno. Oh, alah kleru ae. Kene lho, Bapak iki. Yo, kene. Bapak-bapak, ibu-ibu. Selamat datang. Silakan duduk. Asik. Bapak-bapak, ibu-ibu. Selamat datang. Silakan duduk. Wih, tamune akeh. Bapak-bapak, ibu-ibu, selamat datang. Silakan duduk. Silakan duduk, bapak-bapak, ibu-ibu. Bapak-bapak, ibu-ibu, selamat datang. Silakan duduk. Silakan duduk, bapak-bapak, ibu-ibu. Silakan duduk, bapak-bapak. Lah nyapa? Yo kecepetan ning. Lah kowe ra iso e. Yo Mas wong sopir ra iso to, Mas? Aku kecil. Bapak-bapak, ibu-ibu, selamat datang. Silakan duduk. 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 Bapak-bapak, ibu-ibu, selamat datang. Bapak-bapak, ibu-ibu, bapak-bapak. Bapak-bapak. Bapak-bapak, iki. Ibu-ibu. Selamat datang. Silakan duduk. Masa mek diuncek tok ngene iki. Lah wis komplit tok padakne kuwi ae. Wong ora pengalaman ngono. Pengalaman mi rendah marai. SJM mu adoh karo aku. Wonge kaya lho ya ampun Gusti nyuwun ngapura iki sirah to. Lho Pak iso ngarani jari kuwi jane sirah apa bluluk lho jare. Sing ndi ngomong? Iki lho delokan. Kok muni ta? Ya lagek ngerti iki lho aku sirah iso muni. Ning omah ra muni ya Mas. Ya ampun. Kowe ra muni lho. Kak muni. Gonku kok muni ya? Ya ampun. Gedok asale saka telo. Bar dituthuk engko bayaran piro? Lah lah. Ate 50 ya siraku bener. Masuk kate 50 lah awakmu ya kudu iso mamerne to. Sapa to sejatine ndik TB? Wong kondang kaloka ora tedas papak palune pandhe sisane grento tinatah mendhat jinara menter ditombak lakak-lakak dibedil njondel ya iki wonge kenek ri semaput. Iki tak pamerne nuwun sewu bapak-bapak ibu. Pamer napa to Mas? Sampean ngertos niki andik TB dagelan. Niki dagelan mboten sembarang dagelan, sirah mboten sembarang sirah. Atuh atuh akemu lho. Ya lali. Mesti akeh ra dicopot. Ora tak saki. Kok pelok-pelok lho. Oh, sok daglok korban das aku sinan lho. Lho tak pamerno. Nuwun sewu bapak-bapak ibu-ibu tunggal guru jonggangku tunggal jopo jonggudo sluman slumun selamat debok bosok leak lip. Iku nek kepethuk mayit lho. Dungone kepethuk mayit iku. Sing penting yakin. Sluman slumun selamat niki sirah mboten sembarang sirah. Niki sirah bisa mengeluarkan api dalam kepalanya, saged mengeluarkan minyak bumi batu bara dan gas. Melaku ning guri ya? Jajan. Tak setrum cangkemmu lho. Mesunan kok sirah masane kok klopo. Pamerne wong kene. Niki sejatine Mas Andi TV nyuwun sewu bapak-bapak, tunggal guru aja ganggu tunggal jopo aja kudu. Nek mboten saged-saged belajar wonten omahe Mas Andi TV syaratipun mboten gula setengah kilo, teh rong kilo setengah, kopi rong kilo setengah. Menika Mas Andi TV. Masmu dukun to Mas Om? Lho, ben wong ben percaya. Sirah wis to. Sirah mboten sembarang sirah bisa mengeluarkan api yang ada di kepalanya. Rodok maju kene lho tengah. Aku wedi lho kok. Wedak-wedi. Sing penting yakin. Bapak-bapak, ibu-ibu, nek sampean mboten mentolo ngingeti sampean merem. Niki sirah mboten sembarang sirah bisa mengeluarkan api yang ada di kepalanya. Nek sampean mboten percaya. Lah menika sirah ibu. Weh, tuban lele, Pak. Nah, tuban yang ngene iki lho. Eh kanca-kanca yoga, nek nyemet rokok ra ndekrek, encepno niki langsung makan. Sekti lho. Wong sekti mahambara sepira bantere playumu, isik banter playune bis bagong. Sepira kandel kulitmu? Sik kandel kulite badak. Lah iki lho. Ngilmu mboten sembarang ilmu, ngilmu kasampurnane urip segara geni, segara asat, segara geni. Saipi angin, saipi angin, saipi mutur kucinge sapa ucul kae. Wi merga saka dayane dungoku tunggal bapa jonggodo tunggal guru aja ganggu tunggal kamar ayo kelonan aku melu niki sirah mboten sembarang sirah bapak-bapak ibu-ibu kok kula mboten sombong mboten pamer niki tau medun saking bandara sirah niki dituku 80 yuta mboten dikekne endane dituku nek rauh piye gantinan kacang ijo dadi ketok nyemil lho sirah mboten sembarang sirah. Sirah bisa mengeluarkan api nek panjenengan mboten percaya. Sampean delok yang membawa HP kamera tolong diambil kepalanya. Sebab
Wis jane arep mateni aku apa piye? Masih dijimuk pas nggon sirahmu ki lho. Nah, ngomong difoto ngono lho. Lah iya difoto, Mas. Ini adalah sirah mboten sembarang sirah. Ingkang saged mengelok aduh sori. Kliwat. Kliwat jopone kleru. Sing penting yakin. Yakin matamu. Pas nyung-nyung yakin. Iki lho rene ya. Wis taweng lho kowe. Penting yakin lungguh sing bener. Sirah mboten sembarang sirah bapak-bapak ibu-ibu sampean pirsani sedaya. Ampun kedep. Ampun kedep saudara-saudara. Musik horor. Oh coba kayak musik ini kayak tenanan wae. Musik horor. Niki sirah mboten sembarang sirah. Bapak-bapak ibu-ibu. Bapak-bapak ibu-ibu getih abang nyimpang. Getih putih nyingkreh. Teko walas teko asih. Mlebu alas matane keris asih sih. Alah. Niki sirah mboten sembarang sirah. Ibu sampean pirsani, bapak-bapak jaket mengeluarkan kene. Wah. Ye, Jawa Timur lho Pak iki, Pak. Bu, benjing nek godhok wedang kopi kompore gak usah digawe, Bu. Pancine cep nang sirahku mawon, Bu. Langsung umup, Bu. Nek sampean dereng percaya niki sirah mboten sembarang sirah, sampean pirsani mulih, Pak. Niki sirah mboten sembarang sirah. Mengeluarkan kelapa. Ah. Kita kebakaran. Kebakaran. Kobong tenan jangkrik. Ampun to. Lho. Sangit. Mambu kobong tenang dong. Jangkrik rambut kurang tukul gitu. Seneng ya, bahagia ya. Cerekan jamu dibong seneng we. Wong kene ben percaya. Apa? Iya. Apa maksudnya? Ngerti kowe iki? Gak matamu tangan ini. Orang maksudnya apa ana lho? Ngerti? Apa iki? Blangkon. Pusaka. Ngerti? Apa iki? Sapu tangan. Pusaka. Apa sing tak gawe iki jenenge pusaka. Ngerti? Apa iki? Pusaka. Aku goblok. Jangkrik. Maksudmu piye maksudmu? Piye carane? Ngelebokno tutup botol ning jero botol. Alah kecil wi, kecil aku. Alah. Lambemu kok setruk lho model. Carane ra ngono kuwi. Mbak guru sing pinter. Carane ora liwat dhuwur, tapi liwat ngisor. Ngelebokne tutup botol ning jero botol. Carane botol dikek kene tumpangi botol. Plek. Cek dikucuk. cuk beras kencur awake bisa dadi kucur cabe puyang awake kecil dadi ilang kok tutup botol mlebu ning botol hop piye kuwi tutup botol wis mlebu ning ngene botol alah mosok nek ora percaya deloken dhewe tenan ora tenan ya apa ngapusi delok kok iso kena kowe dhewe ta be biasane kena aku iki. Piye seger ora? Sing kena kowe goblok. Lah kok kena kowe? Lah mbok ndati kok. Wis salah iki jeneng apus-apus, pi nyapong golek aku pirang-pirang dina. Aku pengen mergawe. Mergawe ning nggonku. Iya. Hah. Sudik men aku nampa kowe dadi kare ayam. Loh, aku isa pinter loh Mas. Pintere tapi aku ora butuhne karyawan. Lha lulusan apa dhewe takoni? Lah aku paling tidak lulusan kowe SMA to. SMA kok sombong. Lah kowe apa? SD no. Lho SD kok mpliliki lho. Lho. SD karo SMA dhuwur SD. Dhuwur SMA. SMA pirang tahun? 3 tahun. SD pirang tahun? 6 tahun. 6 karo 3 akeh ndi? Akeh. Oh iya. Iku rung di mistik dadi piro iki? 9 malah lho. Lho ora tapi pinter SMA kuwi nyapa. Aku pengen daftar penggawean, Mas. Daftar ning nggon kuwi lho. Tanggapan kira nduk sepi iki wis terus terang. Aku juragan kok nek pengen daftar ya lewat ajudanku. Lho, sampean di ajudan to? Ya ajudan to. Ya wis aku tak daftar lewat ajudan. Lewat ajudanku ya. Ya, aku daftar. Oke. Ya enten ana nang kene. Yoni tak celuke. Di Mas Yoni. Tak Di Joni. Wah, lagi ini ndruwo ngene. Ndruwo matamu lho kaya.
Lah jadi iki. Yo. Aku pengen sampean asisten Mas Yudi apa jeneng? Lah iya to. Pengen daftar gawean. Daftar gawean. Lah terus sisamu ki apa? Wis to sembarang aku jadi direktur gelem. Jadi komisaris gelem. Sik tong potongmu koyo nyambek ra katokan ngono kok direktur iki lho. Penting aku mergawe lho Kang. Carane penak. Melok si Pak Yudo, utawa Cak Yudo ki syaraté kudu iso basa Jawa. Wah, ya kuwi aku ngomong basa Jawa ra iso. Lah, ngono karo ngleboni kowe iki lho. Lah, terus kursusé ra iso no? Lho, ora iso. Lah kapan terus awakmu daftare? Wong ki lowongane sak ditutup e. Lah, mosok langsung nyewangi aku to Kang Kang? Wong ngono karepmu. Ya ora apa-apa. Watone sithik awakmu gelem lho niat ya. Ya ya, tak niati tenan. Pokok iso basa. Basa Jawa ya. Basa Jawa. Sampeyan warai aku. Lah tenan? Yo, gelem-gelem aku Kang. Pokoke aku mergawe pokoke. Tenan nyambut gawe ya. Penak. Piye? Nyambut gawe pomo petuk ido to. Pomo takoni jenengmu. Jeneng sapa? Andi. Ya to, pomo takoni kowe sapa jenengmu? Andi. Awakmu jawab. Injis. Ngene ya. Injis. Nah, kurang penak sing ape kurang-kurang. Nah, Injis. Nah, kurang-kurang ndodok nek kurang. Injis. Ndodok nek ndek ndek lah. Injis. Nah, terus. Lah. Injis. Nah, malah koyo kodok. Kira-kira sih, Ben. Hei, aja gilani. Lah aku kendean sakmene. Nah, jenengmu sapa? Kulo Andi. Andi tenan. Injis. Oh, pertama Injis. Ah, Injis. Terus ping pindho pengen ditakoni. Nah, terus nah, peraturannya ngerti. Mboten sumerap. Peraturannya wis ngerti jawabku. Mboten sumerap. Mboten sumerap. Nah. Mboten sumerap. Nah, mboten sumerap ya. Oh. Terus pamane awakmu sing nyambut gawe dikongkon. Kowe ngerti apa ora? Kahanane kantor kene. Monggo, monggo kerso. Oh, dadi ya. Sumonggo. Nah, sumonggo ngono ya. Oh, dadi mek Injis mboten sumerap, sumonggo. Lah, gampang. Wis ditampa kowe mlebu tenan. Pengen mergawe ning kene. Injis. Lah. Mboten sumerap. Lah. Terus sumonggo. Nah, wis apal iku tok. Wis, heeh, kudu kuwi syaraté. Apa enak men mergawe. Mas Joni. Lho. Cak Yudo. Sudah di briefing? Oh, sudah. Pinter bahasa Jawa. Hebat. Oh. Silakan dicek. Perlu ditakoki. Kok pencilaan? Lah iya. Cak kok iso. Mas, Mase. Nuwun pangapunten kok mboten ngirangi Subasita lan Trapsila panjenengan kepareng tranyak-tranyak lumebet wonten serat jroning pagedongan. Sak perlu wonten menapa panjenengan badhe madosi kula menapa panjenengan punika yektosipun karyawan enggal. Jon, tamangi. Ngapa? Takone kok duwe-duwe men. Aja lali jawabane mau sementing. Oh pokoknya ngenteni sih. Lah pokoknya ngenteni sih. Titik komane lagi aku jawab kayak mang. Mau ora duwe kok ngono kuwi. Sampun minggah wonten ing pendhapi agung dalem punika yektosipun wonten kawigatosan menapa panjenengan karyawan enggal. Injis. Menawi panjenengan karyawan enggal kula punika juraganipun boten sumerap. Menawi ngaten panjenengan tangklet kalian Mas Joni. Ah sumangga. Mergawe. Lha urung ngono sampean kandhani to nek juragane aku. Lha tak kandhani ya Mas. Lah iki mangkok malah kaya ngono. Lha dhek pinter basa kok. Nuwun pangapunten nggih Mas, kula menika piyayi Jawa. Wong Jawa menika kebak ing kasusilan lan ketatakramaan. Injis. Kula menika juraganipun. Boten sumerap. Tangklet Mas Joni. Mas monggo. Lah sampean polahe kok kaya ngono ngenyek kalih kula. Injis. Dinyek niku nesu Mas. Mboten sumerat. Jaluk dikeprok. Mas monggo. Nah. Ditakoni enak-enak lho kok iso. Iya ta mak. Piye ta iki? Pertanyaan ki wis memang persyaratane kudu ditapuk ngono. Lho, lha nek ora kok ya jawabmu sing penting. Ya Injis mboten sumerap sumangga kuwi tok to. Lho, lha kowe jane iso ora kok ya? Iso kok. Injis mboten sumerap sumangga. Sumangga. Pripun? Sampun. Panjenengan karyawan ninggal. Injis. Kula juraganipun mboten sumerap. Rai diobok-obok. Tangklet kalih Mas Joni. Mas sumangga. Polae kaya ngene iki nyek sampean. Injis.
minyak niku nesu boten sumerep jaluk dikeprok asu monggo tambahi ijis ha dikeprok loro ora krasa boten sumerep tambahi nah asu monggo ha nah telek kejane piye kok ya telek wong kok iso karyawan ninggal ijis kula juraganipun boten sumerep tanglet kalih Mas Joni asu monggo lho ngenyek kalih kula sampean ijis dinyak niku lara boten sumerep jaluk dikeprok asu monggo tambahi neh ijis ha dikeprok lara ora krasa boten sumerep jaluk neh monggo piye Mas ijis bocok iki heh seto jawabanmu iki jane marah aku dikeplaki terus iso seto ora ditakoni dijaga yudo Mas sampean apa golek gawean jawabanmu ijis bener terus sampean ro perusahaan kene apa ora? Mboten sumerep. Pas ngono lho. Lah ya pas to. Lah ya to. Terus pomo sampean mlebu kene petuk aku piye caramu? Lho, lha ya semoga. Lah bener ngono, bener lho Mas. Bener ngono lho. Lah ya bener kaya. Takono nang cecel kowe, takono aku. Takono. Sampean apa karewane gal? Injis. Peraturan ning ngene ngerti apa ora? Mboten sumerep. Takon karo Joni. Lah semoga. Lah bener. Aku iki juragane Mbak Nyek. Injis wong dinyek atine lara Mas mboten sumerep ya ditapuk lah sumangga lah kok bali aku tambahine injis kocok iki dinyek atine lara ora mboten sumerep ya ditabone lah sumangga wah lah remuk wong iso golek gawean kok remuk sirah iki jenenge wong bodoh kok kowe iki kok malah oh iso, saya serah nyambut-nyambut jauhinan aku. Iya, kaya. Oh jenenge tembung ukara ki angger ora iso gandeng, kan gantuk ke dadine ngono kuwi. Lah wong jenenge pengen mergawe tenan lho kang aku. Oh alah, seneng. Mergawe, golek menak, masak trinci langsung jaluk neng dhuwur ya ora enak. Ora iso. Mulai iso kok ngisor. Ilo kaya penjenengane Pak Rasno. Ya merangkak saka ngisor mendhuwur akhirnya bisa sukses. Iso merajakne Kang Putra. Oh, ora kaya kowe. Lah ora ngerti Mas aku tak nulat kowe Pak Rasno ae carane dadi wong sukses. Ah, kuwi. Nyuwun pirsa ora apa-apa karo Pak Rasno. Oh, iya. Ah, Panglipur, ta. Iki atur hiburan. Lho penyanyi sakmono lho milih sing ndi? Kelompok lho, Dik, kuwi Dik. Komplit. Wah, sing ndi iki sing? Wah, sing iki. Baiklah, kaya milih ayam igel. Kok ayam igel piye? Sakmene kok tugel piye? Oh iya jenenge. Wah, mbak aku serasi ini modelnya ya. Waduh, pancen ya tenan. Iya mas, iya mas. Tenan, tenan. Kaya rembulan dirembeti tekak. Oh, kleru kok ya. Yen Sinondro. Mereka Mbak Prigel, Candrane, Juliet. Juliet gandeng karo jambret. Nek lagu sing apik iki nek suara film Cina, iki sing dadi intene. Waduh, aku sempake. Loh, loh, loh. Sampai kok sempak. Kok sempak. Sampai inte yo sempak. Lha iya sempak sak mlebu gedine terus sak gawe piye? Wong kok iso. Iya, sempak ya. Ditakoni sing apik. Asmanipun sing. Makoni kok ngono ya ampun bocah iki jane Jawa totok krama prato. Iki lho mikit cek nang kene. Bocah kok wangel ora ngono tak idoni mlonyah kowe kok. Ngono lho. Kene cecak karo wangel iki lho. Oh iki apa? Cari nih pak, nengguriku. Luan pangapunten, buatan ngirangi sebuah si celah terbelas, mandi pun mbak Sinten gitu. Injis. Oh kantot ini. Jawab Injis seorang. Injis yang buat keperok gitu. Gue ini jangan kocok kok. Iki mang cara dadi karyawan ya iso. Umpama Pak Rasno jajal sampean tekoni jajal umpama karyawan iso, Bro. Pak, sampean apa karyawane enggal gitu. Ayo. Pak Rasno. Panjenengan apa karyawane enggal? Injis. Lah. Kula bose, Pak. Injis. Lho, mangke tangkut kali lare-lare nggih. Ngenyek sampean. Injis. Wong dinyek iki atine lara lho, Pak. Ya lek ditabuk, iya. Aku napok kuwi dipotong 1000 to Mas koyo. Sembrono. Gawe to. Piye-piye? Panjenengan apa karyawane enggal? Injis. Ah, pun lho kok malah dadi ngene neh to Mas. Iku tak karo
jenenge kok iso. Lah kowe takonmu yo karyawan enggal kok sampean asmane sinten? Kula Prigel, Cak Yuda. Sampean Prigel. Nggih, Cak Yuda. Prigel. Nggih, kula Prigel. Jenenge Mbak Prigel. Takon nang endi? Iya, iya. Ini rada ngecek, Mas. Dadi ben mak nggih. Dalemipun pundi Mbak Prigel? Kula keras Kediri, Cak Yuda. Saking keras Kediri. Nggih. Keras Kediri ta jebulane ya ampun saka keras Kediri ki wong edok ayune ku ya ngono ya ampun. Tekani nepra takon ana dhewe. Sampean tindak mriki kalau wau anu sareng kalih sinten Mbak? Kalih Emas. Kalih Emas. Nggih. Ya ampun. Ya ampun. Wong edan. Wong edan. Kan bosok ya wis brutumu kowe. Gandos mbok sogrok iki. Kenalane kaya pitik. Lah kowe piye? Lah nek kowe piye njajal? Takon, "Eh, iya aku." Ya. Takon e. Ora. Tak sikem wis sampe. Sikane sidi. Sampe asmane pun sinten? Prigel. Prigel, ya ampun. Ya ampun. Prigel. Prigel. Ning guri ku ae. Iya ya. Aja. Ora. Dalemipun pundi? Kula keras Kediri, Cak Andi. Keras Kediri. Ya. Ya ampun. Keras Kediri omae, Mas. Iya. Lah, anu ditawu diteh nopo kowe? Beca, Cak Andi. Beca. Enak. Enak. Apa? Hei, wis sapa? Apa kok embu iki? Loh, mboten sumerep. Wah, kancane kaya Mbak Prigel. Wah, Mbak iki piyantune jan asli ayu, Mas. Ayu no. Nek dicondro piye le Mas ini? Piye, piye? Jenenge paling tidak cara tak condro bintang film India. Mbak Prigel ini seperti Sri Devi. Sri Devi. Ngaku, Mas. Sri Bombok. Jadi India lah, Mas. Hey, India. Hey. Asik. Matane. Apa kuwi lho? Matane becek. Wis India, Mas. Matane kuwi lho. Dumir sini. Sene kerene. Jahe merica brambang uyah terasi. Ki apa kuwi lagu apa ta Cak Yuda? Malah bakul kowe iki kok iso. Rayulah kalau kamu bisa merayu. Dirayu. Satu nada G. Oke, asik. Kita nyanyi lagunya Dian Sorowai, bisa? Apa kuwi yang susu sayang? Susu sayang. Oh iya. Satu nada G. Biasa sacinta, satu sapinta, jang terlalu mengekang rasa. Karena kalau sasu bilang, sanange ngaku iki wegah bisa tak tompo nganti terus. Nyanyin mukluk liru. G mayor. Su sayang. Campur sari surya buana ngiringi su sayang kok deledek kabeh. Ngerti ora jane? Ngerti ora kowe? Injis. Yo dicabone. Mboten sumerap. Mangsane ngiring sing apik. Lah sumangga. Ngrai cawe dok ngising-ngisine. Injis. Wis bar iki. Piye? Biasa. Lah, biasa saja. Biasa sacinta, satu sapinta, jangan terlalu mengekang rasa. Karena kalau sasu bilang, sanangnya ngaku iki lega. Ya, ini lagunya itu salah.
penjajah tewapok kabeh to bisa meneh. Gitar meneng, drum meneng, keyboard to. Mosok ngiring-ngiring rasa to. G mayor sak pira? Lah wis jelas to, biasa sa cinta, nah, satu sa pinta, jangan terlalu mengekang rasa karena kalau sa su bilang sananging aku iki wegah. Tompo sing leru ya sapa ngono kuwi sing kono lho ndasmu kek ning nggo kono lho dalan ngono lho oh anu sori bro tibane cangkemku dhewe sing salah nyanyi rajega sekoe lagunya dikhususkan untuk temanten berdua cintanya semoga tidak akan terpisahkan hanya maut yang memisahkan oke okay, cocok okay. Duet sama Mbak Prikil oke okay, silakan cinta tak terpisahkan nadanya instrumennya dulu iya siap ral iya jan pentil melon Pelawak, blok itu rumpas tuh kalau bagus. Tak kuiki ojo godolanan, mergo tak ku sagede kentongan. Ya lah. Penting kuwi ya. Wong edan iki wong gendang iki kok iso. Apa sih Mas? Tresno iki ya setek kuwi lho. Cagune sadikin lho. Tresno iki dudu godolanan tekmu dangkel jatiye kok. Tapi kena digodhog kempu. Nah. Apa to iki? Lah aku tak SMS. Apa lah? Kamu masih 17 tahun ke bawah ya. Tresno iki. Asik. Dudu mung dolanan. Panek ya manuk jaluk diloloh. Kabeh mau amarga kahanan. Kualik lho sikilmu kualik. Nah, cocok. Ya. Sik. Napa? Tak benakno dhisik. Wingi tau kelungguan mek. Ya bene sapa to HP cross kan mbok dikeprok ngono lho. Wes ah. Wes benane. Kabeh mau. Sik asik. Amarga kahanan. Ketika Pak Neng itu kapan nyapa? Kau weri. Mesti aku suwi-suwi. Oh, nodak ya kok bisa. Ayo, lanjutkan. Sing tak jalo. Asik. Amung. Eh, alih-alihmu wapi mana itu dulu? Siapa sih nukok nih? Yo, engsun toh. Lah, alah. Sing tak jalo. Amung kesabaran. Mugi Allah paring kasembadan. Asik. Mengedem atiku aduh, alah. Eh piye iki? Ono tak kok ya lemas. Nyapa iki? Posisi nek lungguh ki lho. Piye ta iki? Kalau enggak. Ya ampun, salah. Loh. Eh, ayah ini kumat tuh ini. Jalan enggak. Eh, apa ini? Aku kedentak, Mas. Sing kuat, aja ngisi-ngisini. Mau nudak kok ya, ngantek lemes gitu. Aku tuh kedentak pite. Iya, betul. Sing kuat. Aja ngisi-ngisini, enak mau ngakeh gitu. Nyapa sama ini loh. Berapa? Kuat lo ya. Kuat lo ya. Tahan. Nampekan. Wes buka lo. Kita rambutnya lo. Kayak orang babaran. Ayo, tang. Ayo gel. Mengedem atiku. Kuat lo ya. Dan aku rayu. Sing kuat. Dan tanggung jawabmu. Ya, bisa ya. Mas. Itu palsu. Ya. Oh, ngejak sempel kuwi ya. Enggaki. Cinta tak terpisahkan spesial buat mempelai berdua. Semoga cintanya
tidak akan terpisahkan, hanya maut yang memisahkan. Betul. Oke, bersama dengan Surya Buwana. Sayuda. Surya Buwana. Jadi Mbak Berkel Dusino gendulan ni ati tegane nyulayan ni janjimu sehidup semati namun ono eng lati rasa sayangmu sudah pergi tak menghiraukan aku lagi dudino gendulan ni ikut menyulayan jadi aku tresno bila no aku lupa hati raguan nandang rasa rasa kerata-rata tapi saja gak beneran aku cuma buat mainan bukan mata. Di akhir
zaman. Cinta kita tak terpisahkan walau di akhir zaman. Cinta kita tak terpisahkan walau di akhir zaman. Oke, Surya Buana, thank you. Cinta tak terpisahkan bersama dengan Mbak Prigel, Bang Ayu, Anjar Weneng. Betul. Mas TB, ya Mas. Kurang abdol, kurang sah, kurang gayeng. Iki nae mantene. Mas manten, Mbak manten. Mas manten, Mbak manten. Urung munggah neng panggung, dadi ben pirsa Bapak Ibu mantene sapa ta sejatine. Oh, ngono Mas ya. Mula-mula saka kuwi diaturi munggah, monggo. Monggo wau. Kawula suwun niki Mbak Mas Chandra Hirmawan kalian Mbak Rida. Mas Siti Chandra kalian Mbak Rida. Mboten nyanyi namung di anu dikenalke. Gak usah nyanyi, gak usah nyanyi. Dikenalkan, cuman dikenalkan. Cuma dikenalkan. Monggo, monggo Mbak Rida dan juga Mas Chandra. Mbak Rida, Mas Chandra, monggo. Gak usah nyanyi, gak nyanyi Mbak, gak nyanyi, gak nyanyi. Nuwun para pamirsa. Sampun kepareng lumaksana temanten kekalih minggah wonten ing madyaning pepanggungan. Pitike sapa to kek? Lumaksana gegandengan asta datan ginggang sarikma pinara sastra renggang gula kemepyur pulut candrane. Temanten kakung Pindha Kumajaya, temanten putri Pindha Kumaratih, andik TB Pindha Kumananah. Makasih. Mangga, di tengah silakan. Diapit Mas TB, diapit. Oke. Loh. Loh, iki bojone iki kok iso mbok bocah gendeng nih ngono tawapuk Pak Rasno kuwi. Iki lho mriki iki lho. Ha, ditakoni. Ya ampun bae tunggale awake dhewe be tak kira gedhe dhuwur bae yo cilik. Nah gambar yo samono lho Mas. Iya iya. Nyuwun sewu. Napa panjenengan karewan enggal? Heh. Asmane iki Mas Chandra. Oh, ditakoni biasa ngono to. Nah, biasa. Asmane pun Mas Chandra nggih. Kalih Mbak Rida. Mbak Rida. Anu mau kepo-kepo sekedhik. Anu berkenalan sudah berapa lama nggih Mas sama Mbak Rida? Kenalane pun pinten tahun Mas? Setunggal tahun. Wah, satu tahun langsung nikah. Wah, hebat iki. Alah hebat apa jek api anakku? Ngapa? Anakku kenal rong dina meteng rong sasi ya. Lho kebacut nek kuwi kok iso. Anu kenal pertama di mana Mas? Kenal teng pundi Mas sampean kenale? Pas kenalan teng pundi? Mboten Sumerep. Teng pundi Mas kenalan? Teng pundi kenal pertama Mas? Wonten Instagram. Instagram. Wah, cinta medsos, cinta medsos. Aku karo bojoke kenal ning nggone Twitter. Mas. Twitter. Nah aku karo bojoku kae biasanya kan lewat WA. WA. Aku lewat WC. Jadi anu tadi punya akun medsos ya? Medsos. IG, Twitter, Facebook, terus Facebook kok Facebook, tulisannya Facebook. Nah, iki cah gaul loh ya. Aku nek WA-an iki anu Mbak Rida WA karo Mas Chandra. Mas Chandra cemungut ya. Wis asane nesunan iki. Iki nek pas dolan arek berangkat kerja, sayang berangkat kerja dulu ya, terus mbaknya nyawri titi DJ apa Mas? Hati-hati di jalan. Aku ini jawab apa? Oke AK HTHT DJL apa wih? Oke aku hati-hati di jalan. CPT PLG apa itu? Cepat pulang. Aku ini jawab apa? Oke AK LG KRJ apa wih? Oke aku lagi kerja. Terus iki terus lebih aneh wih. JLK DIT apa gue? Jaluk duit terus ini pasti kita jawab piye? MTM apa? Matamu kerja jaluk duit kurang kerja. Iki gak bisa anu ini anu Mbak Rida dalamnya pun di Mbak Samen rumahnya Pare. Ih dah nilai pahit loh maksudnya kecamatan Pare. Oh lho, kecamatan mana? Pare gak anu Mas Chandra ini orangnya beribun baik apa mbak Den? Baik sampean pun seneng tenan alah istirahat. Sampean Mas Chandra nggih pun seneng kali Mbak Rida nggih. Nggih sampun remen. Anu jujur Mbak, kula kali Mas Chandra ganteng pundi, Pak? Ganteng pundi, Pak? Ganteng Mas. Ganteng Mas Chandra nggih. Mas Chandra, saiki sampean kula tes genti. Mbak Rida
kali penyanyi niki Mbak Ambar. Mbak niki. Ayu Bundi. Kurang ajar. Kurang ajar. Kurang ajar. Marah ya lek, marah ya lek. Kowe termasuk setan kowe. Anu Mas, Ayu Bundi Mbak, Mbak Ridha kali Mbak Ambar. Mbak Ambar. Ayu Dik Ridha. Mosok. Alah tenang. Bisik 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 bisik. Ayu Dik Ridha. Lah lah ora el. Bisik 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 bisik. Pendengarane ra ding anu nggih. Ala budek kok niku, Pak. Ora mbok balo tak ganti sik sik pomok ora Mbak Ambar ganti sitae Mbak iki, Mbak iki. Iki iki iki. Mela mela mela. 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 Kali kali iki ora berapa ayo kene? Ora ngadeg tok kowe lho, ayo gajah ning jedeng. Ora melu dhisik ya dhisik ngadeg kowe ora gelem. Ya. Kene lho. Sik arta umbah lho. Ditakoni sik. Mbak Mbak Ridha sama Mbak Mela. Mbak Ridha sama Mbak Mela, ayo jujur, ayo. Ayo, jujur enggak? Ayo yang jujur orang enggak tapok lho. Hei, hei, hei. Manten nih, manten, manten. Sari, sari, sari. Jawabannya jujur mau mboten. Jujur, jujur. Ayo Dik Ridha. Kalau yang tidak jujur, tidak jujur. Mboten jujur, mboten jujur. Tidak jujur. Dek jujur, ayo Mbak Ridha. Tidak. Ya kalau tidak jujur, mboten jujur. Mboten jujurin apa Mas? Oke, jawabannya jujur nih, wow. Loh, wonten jujur, yang jujurnya ayo Mbak Ridha kan, wonten tidak jujurin apa? Ayo Bundi. Ayo Bundi. Ayo, ayo. Dik Ridha jujurnya. Masa gak ayo iki? Mbak Ayu iki to Mas? Lho lho ten. Woy sama ini ngujuk-ngujuk lho. Nek Ayu iki bentuk karang iso arek tak temok lho. Memang Mbak Ridha ini orangnya cantik. Betul. Ngono kok bisa. Kita lihat kelihatannya religi Mas. Religi pakai jilbab. Anakmu kan gawe jilbab. Rento anakku jane padu karo tukaran karo aku. Lah nyapa? Lah biasanya sampean rene kan acarane kan campur wayangan. Ya, orang ngerti campur sari. Lah kok arep melok arep gawe jilbab tak sewenen itu Mas. Lho ora apa-apa ta nang gawe jilbab piye ora masalah. Rento nek. Lah nyapa Rento? Lah anakku lanang e. Wah bacok yang ngomong. Anak ngomong kayak jilbab. Oke, anu lagu kesenangannya apa? Lagu kesukaannya apa Mas? Lagu Langan. Kenangan berdua. Yang paling disuka? Ngelabur langit. Wah oke. Okay. Wow. Oke, okay. Yang nyanyi sampean sendiri? Boten. Boten? Sampean? Berarti ini, itu si cantik. Wow, iya iki tok. Siapa? Dik Niken, ayo Dik Niken. Sing apik to, sing apik, sing apik. Ayo Dik Niken. Sing apik. Bener pas sinjen mau gali melaku lewat gua kah menel. Ini pemalu, pemalu. Ini putri malu. Mosok. Padak nih kowe. Kalau Mbak Ridha sama Dede kan cantik budi Mas. Bintang tamu nih. Bintang tamu Mas, bintang tamu. Aku ya bangga haid, oke ini kan jecili. Gak apa-apa ngelem aku, ini jecili. Jecili yang jawa duit. Cili, eh kau pahku kurang di samene, no. Labur langit ya Mas ya. Yang nyanyi biar Mbak Niken ya. Sampean di sini nanti joget. Ya, sampean joget. Orang mau wang loro, sampean jogetnya tak gulai nekonco. Pak Rasno, enggak. Enggak ya, ini tak. Iya. Labur langit ya Mbak Niken. Oh iya. Silakan, silakan. Anu di MC ini Mas TP, di MC ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. MC kepaten lagi. Kok ya mudin nih kok. Ya paling. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak-bapak ibu-ibu masih bersama dengan New Paralon yang akan. Surya Buana. Surya Buana bersama dengan Pak Niken Salindri. Bintang dangdut tempura Jawa Timur. Pantura. Ya Pantura Jawa Timur dengan sebuah lagu ngelabur langit. Dengan penari latar Mas Chandra dan Mbak Ridha. Ya. Yeah. Nanti jangan pulang terlebih dahulu Mas Chandra Mbak Ridha nanti sauto di panggung. Alah, alah. Dan kepalanya Mas Chandra akan mengeluarkan api. Oke, okay, Surya Buana. Oke, okay, asik. Hei, Mas Chandra ya, tangannya ngene ya. Manuknya bentak ucul. Mangga Mas Chandra. Nah, pur iya nong sedih.
bersama Mas Chandra dan Mbak Rida nikah di Sandri. Mari Mas, asik pelan-pelan dong. Apa mesti kualem? Sampun. Sampun. Tapi eleke sitok Mas. Apa? Nek ora diparingi mesti sikile ngrantol-ngrantol. Ora kok piyayine batoke matur nuwun Mas. Matur nuwun Mas Chandra. Bari ka selamat, sekali lagi selamat. Nggih. Mboten supe to dalane? Lah. Niko. Ojo omahe dhewe lali lho iki koe. Iki Mbak Cak Mas Chandra wong e ganteng. Mbak Rida yo cantik. Iki nek duwe putra, nek duwe anak sumben mesti yo ganteng yo cantik. Yo saleh yo saleha. Ora kaya iki setan. Yo. Ngapa? Sampeyan wisuwene tambah lemu, tambah bergizi. Yo iya to, makanane makanan bergizi yo. Dek, Mak, Dek, omah sampean yo maem to? Maem. Oh, aku
barang yo maem di sekolahan maem. Aku yo maem. Lho gak koyo iki ra tau mangan sampe ra tukul-tukul kaya ndase. Heeh. Rambute iki. Kaya aku lho. Iki lho lemu, aku yo lemu. Apa sing lemu mesti apik? Ya apik. Ya apik. Sing lemu malah kena kencing manis. Lho kok iso? Kurui malah sehat-sehat. Pak Rasno, Mas Chandra, piangkene yo kuru sehat. Lha iki kurune kuru duwit-duwit, lek kowe kuru ra gableg duwit ae. Ben iki Mbak Niken ben nembang ne. Apa Mbak Niken sampean? Nembangin apa? Nembang ne. Nggih, no. Apa? Eh? Jenang gula. Oke, jenang gula. Siap, siap. Langsung. Oh, pakai lah, pakai bawah. Oh, pakai bawah. Sindir no jegok ini loh. Eh, dehem. Dehem ya, dehem ya sindir ini. Yang mana kue? Penyanyi ini dasaran tak yapi ya, Bay. Isom. Iya, iya. Isom dasaran saya ini bayarin dan hujan. Wes ya, gak ganggu nih, toh? Gak. Kalau aku kadung mangap kok mbok ganggu. Kak. Mikir mbok kolu ngono to iso. Kita jane seko kuwi. Sing ngene barang lho. Cek kok sing biasa ini lho. Nah. Lho ngantor nado. Ini kok aku malah keling suara-suara ini. Loh. Saiki golekno cagak ditaleni, Be. Nah. Ajane lara iki iki. Lara sikilku jumbo kempet, lah, Bol. Jaluk dirongsen, Bol, sikilku. Lah alah. Dikempet dirongsen. Aduh, yo, penyakit apa, Bol? Kempet dirongsen. Lah salahe mbok singgol iki wong ra isanan kok. Aduh. Lalu di rongsen ini di rumah rongsen sakit. Rongsen ini gono rumah sakit wengko. Loro. Mari. Aduh mbak temek. Aduh ditemek. Bol aku baru ditabrak mbak tergandeng loh. Kamu malah ditembak rumah sana. Ini sayang udah cedak-cedak cahkui. Kemarin awakmu tularan elek. Iya. Tenanan. Syukur aku duwe bola sound system. Suaramu kayak wong ngentut. Dup. Ora apa-apa jane aku mau ngentut tenan kok. Lho layak. Apa itu teh wong ayu mesti gak mambu? Wangi. Wangi, beda karo entuk iki. Lah mambu apa? Mambu ya raine biru iku terus jan kok ya. Ora kaya kowe ambune kaya batang. Niken munggah panggung dirubung wong bareng kowe munggah panggung dirubung laler. Wong kok. Ben. Gek ngerotok weh sombong. Bojok weh rek ya penyanyi. Penyanyi apa? Loh penyanyi campur sari. Loh iso. Tapi wingi bernyanyi awake remuk mulai. Lah kok iso ya? Loh perkara nyanyi lagu Perahu Layar lo keliru kabeh. Perahu Layar penak to. Perahu Layar cakep. Yo kancane ngisik gembira lera-lera banyune segara angkliak numpak Perahu Layar dina minggu keh pariwisata menak. Lah bojoku rapal cakepane terus ngawur. Piye? Napa permintaane lagu Perahu Layar? Oke dados. Anumpak aku orang bayar. Witing kelopo. Ayo no gelar no kloso. Wah,
mulih remuk apa ngesan ngono kok ngubah syair senengane. Ayo. Luput pisan. Ayo. Ora ngekeki kancane lho senengane iki. Kok pangan dhewe mesti njaluk, ora ana papane iki lho kaya. Kok kertas tok kaya pengen. Tak kira mau kacang mutih. Kaya kacang saka kadoan ya. Yen a yen cilik-cilik ngantek bubuk lho. Tan kena ati numbas areta. Oke, jenang kula dados Mbak Niken. Thank you.
Oke, okay, thank you. Terima kasih, Mbak Niken. Wih, ya bisa bahasa Inggris banget. Loh, piye toh? Kuncine tak gomboy. Kunci Inggris. Oh, iya. Kunci Inggris kayak. Iki aku, eh. Thank you, thank you. Sampun, sampun. Mbak Mila, Mbak Mila, tolong dong berdiri sepatnya, sepatnya. Gundul, gundul, pacul, col, kembelengan. Nyunggi, nyunggi, wakukul, kembelengan. Wakul, gempias, gane tadi saratan. Wakul, gempias, gane tadi saratan. Gundul, gundul, pacul, col. Eh, loh, Mik. Mila. Dalam. Mila. Iya. Rumahnya mana sih Mila sih? Udah dibawa tadi. Oh, sampean turunannya keong. Oh. Iya. Lu gak dibawa. Kalau dilihat dari kostumnya, kalau ini kan pakai kebaya semua, ini kan pakai rok. Berarti ini nanti lagunya lagu-lagu yang nuansanya dangdut. Dangdut. Oh. Oke. Apa coba silakan. Apa? Mungkin ada request lagu ini untuk tuan rumahnya. Dada. Sudah. Kalau okay. Tadi ngelabur langit, sekarang silakan apalah. Ya, cacak wis. Oke. Oke, siap. Oke, satu lagi saja ada kembali bareng Surya Buana. Oke, ini bukan kembali bareng Surya Buana. Oke, ya, heeh. Ada Kang Yuda. Heeh. Ya, oke. Perhatian buat penumpang pesawat dengan JT91015. Segera naik ke atas bandara. Lagunya adalah Kita Resumiler. Oke. Surya Buana, ya. Surya Buana.